Rembulan Dadari, anggitanipun Bambang Sulanjar. Cariyos ingkang kapisan saking novel menika wonten Serat Riyanto, anggitanipun R.B. Soelardi. Dipun cariyosaken lelampahipun Dipati Pramayuga dhateng dalemipun Natasewaya. Sesampunipun Raden Mas Riyanto tindak, saterusipun cariyos lajeng dhateng lelampahipun Raden Kartaubaya ingkang sowan dhateng dalemipun Raden Harjawasita kanthi ancas nyuwun supados Raden Rara Subiyah kondur. Cariyos punika nggambaraken tata cara tetamu lan komunikasi wonten ing masyarakat Jawi. Cariyos kaping kalih inggih menika Jago Kluruk, anggitanipun Hilda Hananti. Cariyos punika njlentrehaken babagan gesangipun masyarakat Jawi ingkang wonten ing padesan ingkang gesang rukun kalian tangginipun lan masyarakat sanesipun. Ugi njlentrehaken keendahan budaya lan kasugihan sastra Jawi ingkang adiluhung lan kebak arti. Cariyos punika nggambaraken rame-rame perayaan nyadran miturut masyarakat Jawi kanthi ngandhani pagelaran wayang kulit. Jaman Kawuri, anggitanipun Diah Sulistyorini. Nyariyosaken babagan gesangipun Kawuri, setunggal wanita Jawi ingkang tuwuh wonten ing pakempalan adat ingkang ketat. Panjenenganipun kedah ngadepi sekedhik tantangan, kalebet konflik keluarga lan penekanan sosial. Kawuri asring kapanggih wonten ing tengahipun perselisihan antawisipun generasi sepuh ingkang konversatif lan generasi enem ingkang wiwit mbikak dumateng owahan. Novel menika sugih kalian nilai budaya lan moral, paring gambaran mendalam babagan gesangipun masyarakat Jawi ing masa kepengker. Lajeng wonten cariyos kanthi asesirah Ratu Mahadanta, anggitanipun Ahmad Syukur ingkang nyariyosaken babagan gesangipun Ratu Mahadanta ingkang misuwur kanthi kawicaksananipun. Ratu Mahadanta nyobi njagi kedamaian lan kabecikan ing nagari kanthi adil lan wicaksana. Nalika pungkasanipun wonten tantangan gedhe ingkang kedah dipunadepi, Ratu Mahadanta saged jangkung kalangguhan minangka pemimpin ingkang kuat lan kebak welas asih dhateng rakyatipun. Cariyos punika nggambaraken perjuangan lan kawicaksanan ratu ing ngadepi benten-bentenan lan tantangan ing pamaréntahan. Ingkang pungkasan wonten cariyos kanthi asesirah Rembulan Dadari, anggitanipun Yuliani ingkang nyariyosaken babagan gesangipun wanita ingkang gadhahi nama Dadari. Dadari punika wanita ingkang sae sarta pinunjul, ananging piyambakipun asring ngadepi pacoban lan tantangan gesang ingkang boten gampang. Sajroning pitedahan budaya lan adat Jawi, Dadari ngupados njaga ajining diri lan kaluwarga. Senajan kahanan kados pundi, lumantar kasabaran lan kateguhan atine, Dadari saged ngalami owah-owahan gesang ingkang langkung sae lan gambaraken kaendahan lan kasucenipun gesang kanthi rembulan minangka lambang harapan lan pangajab.